Sepotong aja. Kayak terus gagah berarti sepot lah. Wong biasa. Emang biasanya. Kira sekarang halus temen ya itu. Padahal nggak ada utang ya halus. Ya halus. Suwe. Niki Pak Bibin pengen minangkane pamudipun Bapak panitia kang ngersakaken lagune Kanca Tani. Mboten salam-salam rumiyin. Oh nggih, monggo. Oh nggih. Ramat juwene niki nggih rawuh niki. Abstrak edukasi. Bos abus ki wis pokoke mak srodok niki nang mburi keliru jarku anu apa. Paling ane biasa. Salam-salam kan sampun kalian Mas Toko kalian Mas Sarawita. Kanpun Nglajengaken kemawon nggih. Menika langgeng Kanca Tani dipun bawani. Ingkang ngersakaken atas nama panitia. Atas nama panitia. Iki mangga Mas Niki. Sampai ngerti denganipun Mas Reto. Kepek nggih Mas. Kaya ngerti-ngerti Mboten apa. Duit nggih, bawane duit lagune duit. Ketone gayeng tenan apa-apa Gayeng, nek kok. bareng ki rasane penak tenan. Enak banget ya. Iya, monggo. Hiler hiler tandure sumiler Lah, gayeng banget nih Bapak. konco tani kang padha makarya Mas Ratanto Mas Harno niki monitor. Sinar wong lajering kali. paine lemu lamu katon subur yang semake Pokoke. Pokoke soalnya super power. Wong ngeragu udu aku sing ngajari ya masa kaya gue. Wong bisa kaya gue itu kan ngenyong. Kalis ing sambe kala iku banyu Ada Mas. Wisik ing Gusti kawula kanca tani dadi sapa guru negeri Uga beteteng Oh
wis duduk manis iki gari Mbak Hasna iki senajan to estri ning dalang. Ya Nyi Dalang Hasna. Ya, yuk disebut kaya kapan? Tos. Wilujeng dalu Mbak Hasna. Wilujeng dalu Mas Togo. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat waras nggih. Jenengan pripun kabare? Alhamdulillah Bapak sehat. Alhamdulillah. Mamas yang sehat. Mamas? Mamas Rita. Oh, tuane. Injih. Mbak Hasna masih kuliah apa ya? Masih kuliah. Kuliah nang Solo ya? Solo, si Surakarta. Jurusan seni pedalangan. seni pedalangan ya. Injih. Dan salut aku. Derek Udah, sinau niki nggih, Pak. pentas berapa kali? Pentas napa riyin? Pedalangan. Pedalangan pentasnya kok pangapih, Pak. Oh, Mboten pangapih, diitung ya. nih. Dene aku ora tau weruh ya. Gandeng Mbah Hasna itu uga dalam putri. Aku kepengin krungu sulukane Mbah Hasna. Uluku, suluku. Kepriwe mau? Sulukane. Ulukane. Iya. Ya maksudnya apa yang ngerti sulukanmu? Sulukane nggih. Sulukmu kayak apa? Slendra niki nggih. Slendro ke Banyumasan apa Solo apa Jogja? Nyong kepengin krungu Banyumasan. Banyumasane, Ya. nggih. Sing menyuran dulu kaya mau. Sing nyurah. Sing aku kepengin krungu sing lintang Panjerakino dulu kaya mau. Sing kepriwe ya, Pak? Lintang Panjerakino katon saking nyosumunar. Pun bulan apa dereng? Dereng diajarin jenengan. Mari ngene bapak ya warai. Rong menit rampung dadi kok. Dadi niku Dadi wis dijamin. jamin Dijamin positif. positif. Langsung positif Mas. Langsung positif. Enak riyen nggih, Pak. Ya, ya seneng wis ora apa-apa. Semampune. Banyumasan Ji. 6. 6. Ya. Bea-bea kang samya mansa sikro mempeng sarasane kruduk yo mendang langkah ingkang samya pinusti pedang bindi candra somawon sampun Sing kae, sing kae. napa Rinenggo pertapaning pandita karo raring duringku weni. ya suwe nek nanggap bae Mas Hah? nek alas sing nanggap bae lah Oh, yo ora koyo. Wah, iya. nggih niki Luar wonten biasa. desa Gunung Gunung Wetan regioning Jatilawan Padus dua. Kabupaten Banyumas Ya. nggih acarane napa niki Pak acarane ki sedekah bumi. sedekah bumi Didongaaken Mbak. nggih Hasna. mugi-mugi wargane sedaya tansah ayem tentrem Amin. murah sandang murah rezeki sedaya kemawon Amin. nggih sing tani nggih sami panene sae-sae nggih Pak Amin, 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 amin. Ya
biasanya dongane wong ayu mandek biasa. Amin. Napa kula ayu Pak? Ayu. Jawa Wadon ya ayu. Jawa Wadon ya ayu. Monggo karo bapakku Bayu kok. Oh iya jelas. Kok wadon ya Bu? Iya. Jangan lawas banget orang derek bapak gitu. Nggih, Bapak sehat toh Pak? Alhamdulillah bapak itu selalu muda. Oh, Sehat. selalu muda. Mudah-mudahan maksudnya diparingi sehat. Oh, nggih itu kan doa ya Pak. Iya. Mudah-mudahan selalu Bapak sehat. Heeh. Muda terus. Oh iya. Bahagia ya Pak? Iya, bahagia. Bahagia. Bahagia sejahtera. Mambung iki bapak ning tlatah lapangan Losari. Oh Iki ning nggih. tlatah Gunung Wetan esuk pindah maring tlatah Gombol. Oh, jen alhamdulillah laris manis nggih Pak Alhamdulillah Dalang. manis iya. Nggih. Mulane ana ngerti joplang bapak mangkat ya. Lah, jen dicoba ora Kata kok. parai suluk-sulukan. Selek nggih. Bisa. Anten lagu niki Mbak Pripun? Hasna. Nggih. Saking panitia ngersaken podang kuning wonten. Lestari nggih wonten. Nggih, manut Pak Dalang. Iya wis dalam podang kuning iki kaya Padang kuning. Nggih, siap. Oh, kamu mikir Indonesia bukan. Wah, greger artikel kan. Ngene Rofi bisa kaya kue. Allah, kentur salto kaya niku. Niki wau sing nyiter be. Delengi bae Pak. Iya, sing terus. Nggih. Ya. Santai ngene. Sehat Mas Ono. Semauri ya Mas. Ya sehat. Alhamdulillah sehat. Nggih. Niki dibawani mboten? Dibawani saya. Anjir. Minangka kangge para pepunden ke panitia, Mbak. Senadyan wujud temung peksi. Ngene Rofi bisa kaya gitu. Ya bisa ya Roh. Kayong telak temen guling ngomong ya. Kendul sih pundi? Kendul. Oh. Sing konsumen. Kaya anakku wedok ora bisa kaya program lho. Nah, Halus manis neng Mantap apa Jawa, si podang podang jenar niku manuk nggih Pak Dalang. Heeh. Podang manuk kuning napa? Heeh. Jenengan gadah manuk Pak Dalang. Hah? Gadah manuk teng griya. Oh, manukku. Oh, niku jenengan niku manuk Pak Dalang. Nggih gede. Oh, ini tiga terus gede manuknya maksudnya. Oh, nggih. Teng griya maksudnya. Iya, teng griya. Ngingu manuk. Manuk Garuda. Epo bunga ngatiku nyandine bisa dadi tombo podangku.
Nah, ya standby please duduk manis. Siki garing Mbak Ayu, yuk di spot kayak apa tante? Mbak Ayu Mandira. Dalam Mas Ya Toko pun utane Rama Sarawita. ini gelang alit. Oh iya. Untuk tim Minangkabau lu aja melang. Langsung ya Rama. Ya langsungan. Pakai Mas Toko pripun? Bos Di bawah biar nih. badhe minggah boten panggung. Oh. Oh nggih. Mangke. Mangke nggih. Oh mangke. Oh nggih siap. Niki Rama juwelirin. Nggih. Gelang alit. Gelang alit bisa. Apa reboni ora usah mbok ya kesuwen. Terus dibawani lho. Wong iki ben bahasna bawa. Apa ya? Sing tak parai nang nyong kae sing bawa tas bangsane kae lho. Oh. Mimbrek. Ngaja sing cakep mulu kelalen. Kepen jajan. Pas biasa tak parai nang lho karo mancing. Oh pas wengi-wengi kae ya. Ya sing pospore terus melem. Ano tang tulis sih? Anak-anak sing cokon bawa. Sarane Giliran Rofi pun bawa dangdut. Nyerah
kantun bos naga liar badhe menggah dateng pepangguan